Neng kono kono yo raketo. Nah, kita lah. Pun beriku kita nggih, Bu. Nah, wis. Pun nggih. Nggih ngenten niki uncek. Heeh, wis. Yen kok dodoane yo ketok manis. Halah. Kok halai jenengan mboten percaya kula manis. Yo manis kaya ngono yo ora percaya. Mang dilat. Ora sudi. Lanangan kok kon dilat. Iya. Ampun diganggu tok mesake niku. Ayo. Niku panas mboten, Pak. Ora? Ora santai kowe rasa mikirke nasibku. Mikirno nasibmu dhewe iki lho. Dinggianu no, Cahyu. Nek iki wayang kulit, niki le wayang golek. Mah. Lah apa? Mah keri wayang golek. Lah ngapa? Ih rogoh lho. Oh iya. Ora tekan to aku mesake lho aku malah. Ibuke iki maksa-maksa iki lho. Wah, wis sesuk kena hukum lho ibuke. Ngopo? Memperkerjakan anak di bawah umur. Ya. Prakoso. Yen ngantika yen ngantika ya bantunan Bu suarane ra tekan. Lagune apa nak? Dibatik apa sing ndek? Dilanjutke mbak-mbake mawon kulo joget. Napa? Oh, dilanjut mbak-mbake. Oh iya. Sing ajeng joget. Oh iya. Nggih. Ya. Setunggal waranggono. Heeh. Sing ngaturke legit joget. Joget. Ya. Anu e, genduk niken salindri. Nah, ayo. Iki ana permintaan lelagon ingeng mije saking Den Haag utawa saking Belanda. Oh, ngono ya. Uga saka Mbak Tia Murti. Menika Pak Joko Pilang Kenceng ugi hadir komen Mbak Ewing nggih, matur suwun. Sing disuwun lagune ora ana liya ya kuwi apa ki mau? Sambel kemangi apa ki mau? Oh iya, ya. Diaturke ya, diaturke. Ya. Coba ya nak Cahyu, nduk niken salindri ngadeko. Ya, ya. Jogeti legit. Jogeti, nah ya. Banyu Wangen. Ya. Cuma bawane Banyu Mas, terus lelagone saka Banyu Wangi. Wah, wow, ya. Wah, mirip ya. Niken oh, gelang alit. Nah, ya. Gelang alit sing disuwun. Ya, Mbak Tia Murti wis paring pirang-pirang iki mau ngono. Kon tuku rokok barang nggih. Yo, gelang alit cok. Maka, yuk, terus. Dijo, laras. Yo.
Jalan kasih, duk legit enggak.